Sukimin menang banyak. Mula kaya iso manjing ajur-ajer. Kok iso cerak wong lanang ya ora apa-apa, jenis kalimine lanang, cerak wong wedok ya ora apa-apa, nyatane dandan wedok dadi fleksibel. Dadi nek Pak Seno pengen piye? Ya ora apa-apa, tak selenggarake. Pengen babakan ngon seni lho. Nek perkara liyane kuwi engko intern. Aku pancen biyen wis ket biyen ngampet pengen. Pengen apa, Pak? Pengen dupak. Panjen wong lanang kuwi nodi sepiro tresnane wong wedok iku ora kudu dialembono terus. Terus kadang kala disaruwe, kadang kala disengeni. Disengeni kuwi ora kok ateges ora tresno karo pasangane, ning dibenerke mbok mono babab sing ora kok orang prayoga. Lho, nek aku ngono kuwi kok jikok positife kok nek aku ora kok terus disengeni wong lanang purik. Disengeni wong lanang purik cerita karo tangga-tanggane jenenge wong lanang asor ning karepe tangga-tangga. Lah kuwi nek karo wong lanang disengeni ora? Aku ya kalau kudu disengeni sok kadang disayang sok kadang kok. Anu niku lho maksude dikerasi omongane iki lho soalnya sudah rungi lho nduk aku. Sukimen malam ini kok horor sekali. Mas Rodok sudah rungu nek ra keras ora krungu. Soalnya Sukimen malam ini horor karena anu dekat anjing. Aku kagum ya. Kalian dipun waos nawaranipun nggih Pak Apri Pak. Saking Camat Nanggulan. Oh iya, nyuwun panjurung pandonga mugi-mugi masyarakat Kecamatan Nanggulan tansih pinanggih rahayu lan kalujengan. Amin. Sekaripun derek bucange. Oh nggih, matur nuwun. Nanggulan iki luar biasa lho, iki wonge ora wong Jawa asli. Lajeng? Lho iki asline saka Batak, Nanggulan. Nanggulan ya. Nanggulan benten lho. Bosone kono Nanggulan. Kang Mas niku kok ndagel lho. Ah, Mas kok ngapa? Wah, buanting ambiar. Iya. Nyuwun tetembangan langgam kadung tresno ingkang nyekar Mbak Hana Pertiwi. Sawer sampun transfer. Oh nggih. Mbak Hana Pertiwi iki biasa kaya no. Wis mulai tak upload nang YouTube wis mulai oke sing do kepengin nyuwun Mbak Hana Pertiwi. Katur Mbak Yucange menika saking dalang cilik Arfian saking Sanggar Seni Bodronoyo. Nggih. Matur nuwun Dik Arfian, mugi-mugi ngrembaka pinter sesuk iso nyanu neruske para senior-senior. Iya, matur sembah. Ngatos-atos mungkin nek nyun sewu mboten kiyatos ngeblak mriki nyun sewu terus dipun mboten tumpuannya tidak di wonten bambu nggih mboten nek nggih. Sanggar Seni Bodronoyo watu murah. Nyuwun gending lur kambang lan kagem tondo tresno menika wonten tigan kangge Mbak Yunibu. Semantan saking kawula salam budaya lestari budayaku Mas Arfian Atmaja P. Monggo. Niku napa teng riku niku lho. Angsal tigan. Pundi simbolisipun pundi? Oh menika kanjeng. Ayo disimbolis. Siji wae ku pecah. Nah, menika matur sembah nuwun. Iki ndok bebek apa ndok kasin to, Lek? Ndok wong. Yo ndok kena ndok bebek dadak tekon kowe nyawango. Cetho iki ki dok bebek. Lagi bener omongane Apri. Cetak iki dok bebek dadi lambene Sukime elek tenanan. Besok dok bebek kok dadak tekon ta padake kula iki wong lamur apa pripun? Besok kula dok bebek. Sembrono lho kowe dok wong kok digawa tekan nang. Dok sing diternak wong. Kan ana sing anu kewan berkeliaran iki lho. Lah dadi kan lho iki diternak karo manungsa dadi dibudidayakan. Ora nyandak kowe akimu jongkok. Endok yang dibudidayakan manusia kan ono hewan liar terus endok sak gon-gon nek nang sawah kae ngentit lho kae kae hewan liar lho nang sawah kan ngentit nek nang kae dibudidayakan dadi pangane uku dipersudi kewan aja nganti stres mun nek wayah brodoli ya dadi bebek wayah kawin kudu ngerti bebek agek brodoli wis ngerti kuwi nek ora produktif didol dadi bebek pedaging ora nyandak kowe akimu jongkok marketing muramu bengok kowe saiki dene nek ngarani akiku jongkok kebakan dok ya endok apa sing paling enak endok apa sing paling enak anu endok kalkun du anu endok apa endok asin du lah apa endok dikukur apa piye iki pokoke banci loro iki cangkeme elek kabeh bengi iya nih ya bener ding. Napa meneh esuk-esuk. Ora. Sampeyan ki mau let sedelo tak pikir bener. Wah.
Lah saya tak bedheki. Ngapa? Ndok bosok 10. Heeh. Dicikuk papat gari piro? Gare 6 no. Salah. Eh lah piro? Gari guang. Bintang tamune Pak Sen kok ngopen ndok bosok. Gari guang. Ya, sesuk tak. Eh, saiki kowe calon tak bedheki. Masalah ndok. Ndok rupite dhisik endi? Anu, cetok dhisik pitik lagi ngendok. Nah, bocah wingi sore bocah tekan pitik sik lagi ngendok. Ndok niku ora asale saking pitik. Ndok pitik dhisik endi? Dhisik pitik. Dhisik pitik. Pitik saka apa? Ndok. Ah. Lah piye, Lek? Anu, dhisik dhisik pitik. Pitik saka apa? Lenotok. Ndok. Nah, berarti salah. Lah ingkang leres? Dhisik ndok. Oh. Lah, ndok saking pundi? Saka pasar. Bro mesti lo. Napi? Aku ndak sarupne aku ndak saru gah. Aku wis bola-bali aku matur. Mimin dan Apri meskipun laki-laki kesengnya perempuan, iya. Saya selalu stay dengan guyonan yang elegan sing aja grobo, aja saru. Nek anger wong ngomong ki ra ben ora dadekke penasaran penonton ki ra ya kudu lejanah ngono lho. Kok ndoko pasar kok ora mesti ki ndok le piye kuwi? Ana sing ra kok pasar. Ana sing ning kali barang. Oh, Min. Dipun Mas. Monggo Kang Mas dipun Mas kula wasaken Kang Mas. Ora usah tak watani dhewe. Kersanipun panjenengan pakaryanipun lagi suci. Moh, wis usah. Kula ngendeng-endeng kene. Ah, ora iso. Kula mboten ajeng nyuwun lagu, namung badhe nderek muji mugi-mugi bucange para sinden sedaya kru warga laras. Tim channel Dalang Sino lan PBKS Live tansah pinaringan kesehatan. Amin. Dengan yuswa ingkang panjang lan tansah ginanjaring kesarasan. Amin. Amin. Dere muji mugi-mugi kula dalasan kanca-kanca saking komunitas relawan Ronggol. Arenipun ngemban tugas cipta kondisi lalin gelar wayang kulit lalu dalu menika saged lumampah kanthi lancar. Ingkang pungkasan nderek kintun salam kagem Mbak Apri kali nyuwun tulung dipun jiwitke. Wah. Wow. Yeah. Kalian Mbak Mimin tulung digecekke. Nyun sewu kula, waosen ndak darani aku. Aku darani gawe-gawe ra gelem. Oh sing aku ndak darani wong iki aja nganti ngisor dhewe. Mbak Apri tulung dijiwitke. Mbak Mimun, Mbak Mimun. Kose Mbak ayo nek iki tenan. Ingkang pungkasan nderek kintun salam kagem Mbak Apri kalih nyuwun tulung dipun jiwitke. Lah dijiwitke sik. Lah wis soal iki amanah lho. Sing jiwit sapa? Kowe Pak Seno no dijiwitke. Lho lah apa-apa lho iki amanah lho penyat dosa lho. Mbak Apri tulung dijiwitke saking kula Sekjen Ronggolawe Bang Kuat lho jenengan dosa lho wis macake nek ngantek iki amanah dijiwit kaya rono nyakal. Amin dijiwitke kaya bebek. Ayo dipakan saya aman ya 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 Mbak Apri tulung dijiwitke monggo Mbak Mimun Mimin kasuwun dipun ruket dirangkul. Ayo mau dipraktekke to. Aku nek kon pring dilincipi lho. Iya Mbak. Mbak Mimin dipun ruket. Menika amanah saking Bang Kuat saking Sekjen Ronggolawe. Iki kudu Mimin. Niki sanes Mimin sing panyunan ndak darane aku wong wedok geleman. Niki pamundutan fans panjenengan ateges panjenenganku iki melu nyengkuyung pagaran panjenengan kok mung kon krangkole kok njenengan menyakiti banyak orang lho niki. Lho nyun sewu niki bukan kula nek kula dhewe kosek-kosek kula dhewe lho. Nek kula kon milih kula kosek nyun sewu lho. Senajan to panjenengan dalang kondang nyun sewu nek kula pribadi nyun sewu kosek niki nika pamundutan para fans penggemar. Lah ya kan beda to panjenengan. Neng kowe iki nek arep njaluk Pak Seno kira ya sing ngalus tumrape wong wedok. Lah kok wong wedok kok kaya gali ngono njaluk kok nginang ini Kang Mas. Nah, menika pamundutan para panggemen PBKS penyen Pak Seno pandemen ringgit. Iya. Yeah. Kula kan penyen kok rak mung karek nglakoni. Nggih to. Lho, menika saestu to. Hanji. Coba kowe kertas sisik, kertas sisik. Hanji monggo. Monggo. Tak buktekke ora. Monggo Kang Mas. Lho, tenan to. Ah. Mentelmu men. Ah, Mbak Apri dipun jiwitaken. Nggih. Kalian Mbak Mimin tolong dipun peluk.
Nanging gandeng Pak Sino menika nedeng mayang dipun wakilaken wingkingipun Pak Sino. Ayo Pak. Aku gak modal kowe. Eh, sah lo ya. Eh. Apa ora kaya dikekepring ori. Aku mumbengi ngimpi apa ta, Pri? Kok harapanku ra sesuai karo kasunyatan to, Pri? Lah wong ganteng e kaya ngono kok ya ora. Mbok kudune iki dinikmati ngono. Ndak Mimin pengen meleh. Iya. Kang Mas jangan. Kowe nek ngono rupane kok kalkun. Kleru lho, Pri. Lah piye? Bola-bali aku ngomong. Heeh. Heeh to. Nek misal iki kan paribasan koncone Pak Seno, partner. Sesuatu yang bisa dilakukan sendiri ojo diwakilke. Dewe di pembantu rumah tangga bukan semuanya diperlakukan pembantu rumah tangga. Iya. Yeah. Bola-bala aku matur, godok wedang pembantu ning ladekke tetep garwane. Nyepake spray pembantu ning wayahe kumpul bojo tetep karo bojone. Lah kok iki diwakilke? Lho, lho, tak kleru gedhe to iki. Wis aturan wis cetho pembantu utawa asisten mung bantu. Lah, lah kok iki ra dikersakke malah diwakilke, aku diselenggarake iki piye maksudku? Kuwi tergantung prejengane. Lah prejenganmu kok kernet pas apa terminal kerten ngono kenteng kenteng ngono kok sing alus njaluke sing alus Pak De nyan lenggah rumiyin sing nggih nggih kok terus disek kok Pak De tapi iki umure ro kowe padha e oh nggih to oh apa kleru susu kedaluwarsa ya kan siap ingkang bakal sampun dipun engke dipun aturaken pamuritan nggih Bapak menika wau Mas Pak sinten Pak Kuat Bang Kuat nggih saking Bang Kuat Ronggo Lawi mboten nyuwun lagu lagunipun nderek monggo Mbak Apri sik nyanyos-nyanyosi apa ya Lek mau wonten pamundutan Ular Kambang wonten Kadung Tresno kalih Mbak Ayu Ana Pertiwi monggo oh, sing jarang keluar ngono nduk dadi men opo digemer iki ora iku sing bagian wis ana ayo no napa Mbak kok sing ngajari aku apa ya ora apa-apa to apa yo Ular Kambang juga karemu, gambir sampai juga karemu, kok tidak tekan aku. Galak men tau men. Lho kok ini rak tak galak ira tekan dalan nih kok. Alah nganggup bokong kau ini bareng. aku mebu mau miak penonton oke ramu, ki aku ket mau nginang ini ngopo. Bokong gue gimeng selesai ji lo. Wes men rapopo. Ayo nak apa? Oh siap baik, mah justru ini anu apa jenik berbeda dengan yang lainnya. Ya lain dengan daripada yang beda. Lain daripada yang lain maksudnya. Iya, Mbak Mimin kok wingi wis kutut manggung kutut manggung. Teteh, saiki rekaman. Dadi ora ming di dipandang sebelah mata. Wah, kae ampri iki isane ming lagu-lagu basa Kubu Kasmara mboten nyatane ya budaya tenan Ular Kambang ya iso. Nggih, sak saged-saged kula menika. Nah, kake anu ngombe-ngombe sik ra. Udah cukupke. Patune dhek isih nang ngono. Nek ngono aku tak sing ngombe. Syukur kowe. Are kejengkang. Monggo Pak Geter. Jenar gunung ukuran pun derapi Mas, selirin pencet.
rambut. Mbak Mimin kok meneng baik mendem di kekepondo mau haja laran yang jangkan nih tulung teko iki iki ring-ring kan apa tau ki mas getering ngono apa tau jadi aku udah ngaluse lo mau tak keprok lho kowe kene kok le aku karepku nyorongi nang adikku kok pengen tengenteng ayo coba nek pancen iso ayo neno neno aja leren lho awas jam 12 kok ora leren iki wangsalane ngoten oh iya yen jang kahane durung teka lha piye ora diringi blas durung wayahe kok terus cakepane piye bar iki wis kaki lho piye temen kok ora ditutuke aku ki modal ayu wis madol ki oh dicegok ki ayo nak biyen cita-cita yo di bojo yo sinden. Anje Kang Mas menika didikan seakan-akan siswa kula dados kula menika duwijanipun. Oh, sampean gurune niku. Nggih, guru menipun menika siswa kula. Mbok coba sampean lur kambang. Nah, yo Siti ae. Kok di kok nggih. Awak jare mune gurune kok bareng di sampun dipun makelaken putra kula kados panjenengan makelaken kali asisten panjenengan sampun. Lah nek kula pengen krungu suarane gurune mboten kemawon lah kula kepen ngrasake diruket anu juragane. Siapa menabur dia akan menuai. Banci dilawan, banci dilawan. Mula manja aku njuk diruketi diruket dadak perintah wakil saiki. Sorry ya. Mula nek cek kandang dhewe aja kulo wakil, rondo wakil. Apa wakil? Dilakukan sendiri. Aja kulino metek-metek wong. Ayo cium sekarang. Anu ruket sekarang. Iya, Mak. Wis ora wis. Aku wegah nek kon ngekep.
Mungkin nanti Klaten buatin kulo hampir ke lo penjenengan. Ya tetap moro kok rada hampir ke biar. Saya itu pinara. Oh jelas kok ya. Sih, sepanjang jalan Marta kurang. Tunggu-tunggu udah tak mulih kemai di DDP. Lah kalau niku tenggone sampean niku malah kleru kok. Jari-jari omahe rak jaratan. Iya. Bareng kulo supir kulo madep ning garam jaratan kok. Loh, Mimin wis ra ono. Niko sanes kula. Lho lah jare nopo pinggir jaratan kok. Pinggir jaratan kok mlebet cekedhik kirang langkung 50 meter menika gubuk kula Kang Mas. Mangke menyang penjenengan sampun cumodok wonten Klaten, mangke dipun rehab panjenengan dadi omah loji kados gentikanipun Mbak Apri. Nggih. Ning butuhku ora omah loji, ning butuhku tentreming ati. Omah apik nek ning dalam suasana rumah tangga ora ayem tentrem antane putra karo bapak wani. Bojo karo garwane sia-sia mereka dadi ora tentreming ati. Dadi bukan aku ning kuwi rumahku adalah nerakaku mergo ning kono rada ayem lan tentrem. Pentingnya komunikasi dengan pasangan. Monggo dipun komunikasikaken Kang Mas. Lha lho kula wangsalane cetha to. Butuhku ora omah loji ning butuhku tentreming ati. Lho dadi koyo kowe nyambut gawe dibayar okeh ning kamu di bawah tekanan. Menyakitkan dibayar atau disangun rapat oke okay, ning kono suasananya menyenangkan ayam tentrem krune luar biasa dalangnya kooperatif sinden-sindennya cantik-cantik menarik ngemak dewe ning tentrem ning ati jadi nek didawi Pak Suno paribasan rindik asu digitik langsung lho aku ngono kuwi apa aku mau maksudnya itu saking cekatanipun njih oke okay, siap oh. Ingkang ringgit sinten garwa panjenengan oh njih aku yang langsung siapa garwamu Mas Seno Ket mau kabur ngerah Pak Seno baiki jenengan legani. Jenengan legani sekedhik mawon kersane mboten kumat niki. Mboten. Aja ngono, ada sesuatu yang kita umbar ke publik, tapi ada sesuatu yang kita keep berdua. Eh, contone. Jane kok jagong, oh digandeng garwane kan semua orang tahu, oh, ternyata setia. Tapi ada sesuatu yang hanya kita berdua yang tahu tidak untuk dipublikasikan. Yo aku karo Pak Seno kuwi tak delik rapet-rapet. Lho tak ora kok sembarangan pegeleman lho diler ning muka umum. Engko nek padu kabeh tanggane ngerti. Ora sumbut ngono kuwi jenenge. Heeh. Saiki napa mengke Kang Mas? Anu sing anu niku. Kleru meneh. Ngetek wae. Dene pamun. Napa lo kamale? Pamundukan mriko Mbak Ana Pertiwi. Ana Pertiwi. Yo jumeneng sik. Nyuwun lagu apa ki? Kadung Tresno. Tresno. Iki lho buktine ora goroh aku. Wis ditransfer. Ya, di alamatke rekeninge Mas Indra kae sing nyetreming kru Dalang Seno Channel. Iya, Mas Mbah Bonas. Nah, Ana Pertiwi. King Sule Ana Pertiwi iki loro iki tok manis wolu kok malah rapat. Kuwi merongos kuwi King Sule. Iya. Kok nyepelek iku ora merongos ya, ora merongos. Pancen raiku lek kemunduren. Iya. Ayo Nak. Nggih. Sugina sehat. Alhamdulillah No, iya. Iki ketoke sithik ning atos lho. Sugina sehat. Sugina sehat. Ya kudu sehat to, Nduk, jenenge wong kudu oke. Mangan godong-godongan terus kudu oke mangan jangan katu mudeng ra supaya asinya nanti lancar dong katu saiki dora mudeng dong katu ki apa to men asine lancar terus oke mangan daun-daunan godong-godongan wong wedus e kok mangan daun-daunan ki men anu seger awake seger bayine aja kokean mangan es teh ndak bayine gedhe ning jero luwung men gembrundung ning jaba kuwi wong tuwa iku nek ibu hamil kerak sayur-sayuran nek Mbak Mimin ora kok dong jati kok kuwi sing dong jati alang-alang ngono tak pangan kok aku suketeki lho aku loro ati lha ya bayam meri bareng niku tak pangan kok bayam meri iki napa nek bayam sekul ra alus bayam meri iki sing ana rine kuwi aja dong kene iki Kang Mas piye ayo nak pamundutan kadung tresna kadung tresna aku lagi iki lho mayang kok kepoyo lek kepoyo iki lek kok meng dikong Mas Keng Mes karo Sugimen iki dadi malah kaya gila aku mung sak Kang Mas iso ngrontoke jantunge piyai kakung ya nduk mung sak Kang Mas kepoyo lho ah ngagem pemres menapa kula tater Kang Mas ketim
Mboten monggo nok kake. Ya tau kurang ajar karo aku lho, Mbak Mimin kuwi. Babakan apa meleh kok ya apa mung sarwa kleru lho. Lah wong ngetutke aku nang ndi-ndi ki bareng aku nguyuh ki diloke to. Diloke pripun? Nah, Mas, nopo awrat kok dicepengi? Kudune wis ngerti. Nek wong lanang karo wong wedok ki malah kuat wong wedok to. Lah piye to? Lah nyun sing wong wedok nggawa lorowe kuat. Wong wong lanang nggawa anu ndak ditulungi. Gah ndak saru meneh, wis rasah gah. Ya Allah, nyun pangapunten Gusti Allah, betek-betek pengen nyenengaken warga Nanggulan nganti lambiku cerotohan iki bukanlah Mimin. Ini bukanlah Mimin yang keluar tadi, bukanlah Mimin ya Allah. Nyun pangapunten. Jare dicekel iki tenan ora, Lek? Yo, nek ra cekel yo tekan dindi no. Wes tak mangan telowe pri, gak balake gerniso. Pak Suno jangan mancing lho, aku wegah lho. Nek ngate, nek sesuk ana berita-berita aku ndarani wong e ora kok aku iki ngopo sih? Lah jan mau mancing koyo ngono. Lah wong kowe sing ngelokke kok. Aku berusaha sih. Kelingan ora ngelokke aku. Nggih leres. Nek kelir kae. Ayo, sampean teko sore, aku yo teko rung munggah pangku aku nang buri kelir mumpung buri kelir kebon. Aku yo amrat nang Mas kok dicepengi. Aku yo ndasmu ya. Ini kok enten tutukane kok. Nek awran mbok disendekke tembok. Apri. Apa awake iki lho Le, nek abot ki harus senden tembok ngene. Masane apa? Ayo nanu suwi. Ayo cecek mek tak mangan telo wae mung ndak ngomongan agen. Rina wangi hati hati dengaran di mama apa Mbak Ayu? Tanpa monggo bentuke kaya tiwik no ya tak kekep tenan. Wong bentuke kaya genter kaya pralon patang dim. Piye kakung kene ora seneng ora kurang ing panacat. Ning agek seneng ya ora kurang ing pangalembono, ora apa-apa mbiyen katon apa saiki katon apa. Dhisik arep ngresake oh paribasan esuk nggo sore, sore nggo esuk nggo bengi dilakoni saiki kekipo-kipo. Biyen katon apa saiki katon apa mbok tekan suk ben ki wis tetep katon lanang nek kowe iki kok mboten. Wis serik nek aku kawengku dening Mas Eno. Ya ora. Lah jenengan ki apa wis selak kedereng tenan apa piye? Ya wong wedok nek gelem lakon, gelem ngakoni lho. Nyun sewu Mbak-mbak, nek gelem ngakoni, yeah. Jane wong wedok iki ra digrayang wong lanang ra ya jane pengin to. Nek gelem ngakoni lho. Lho nek saiki saiki ngene wae lho. Iki iki soal bukan masalah ini saru atau tidak. Nyon to. Jadi memang itu salah satu kunci kesuksesan rumah tangga adalah salah satunya itu. Lho nek biyang berkualitas lho. Bukan masalah kuantitasnya aku dumbe dino ping 10 ora. Ning paling ora kualitasnya lho. Dadi men ono di situ tuh media untuk semakin merekatkan kasih sayang suami pada istrinya. Jadi jangan diambil sisi negatifnya positif ya, Nduk. Mung kadang kalau wong wedok ki ora kawetu Mas aku njaluk ngono ora tau to. Nek wong lanang rasah ngono ngebaki kulah nyapu latar. Lah ngono ki berarti wis tanda-tanda. Engko bengi mesti atah mbokmu. Caper berarti nggih. Lah iya, mung nganggo sanepa. Rambatan. Rambatan. Wong wedok bikak entis sithik ngene, ya jane wis pralambang. Anake turuke kamar sebelah ngono ki pralambang. Jane ning kadang kala sok ora nganggo pralam pitung no dora mudeng dadak di mlahake menika klentunipun. Dadi nek kowe ya ngono ta Nduk, nek wong alusan ki ya ngono apa ora? Mboten. Pertanyaanmu geso tok kowe. Kiba. Ayo nok gatutke nok. Ayune. Lanang lho iki lanang lho. Lanang lho. Lanang lho. Oh iya. Oh iya. Lali to kowe iki. Kayung yon marah
tansah ku mawanging netra gemremeng napa ta jenengan? Monggo monggo ngayu. Nggih napa jenengan? Mboten penyake mawon mangke kula lresaken mawi dereng jumbuh ngaten nggih. Oh nggih. Tak dune ra godhak. Ya jotok cedhaki. Arepa dandan wedok nek cedhaki busine mletik. Busine pon ngupil kok. Mungkang mang slowatine bojo dibuka lho. Engko sanes busi. Napa? Akar tunggang jeruk ati kadung kadung tresna neno neno tan liya among seliramu satemah loro asmara ya lamatus katon tejane monggo ya lamat wos katon tejane yen bo merangkatan pancarang aduh wirakane sinawang tak tau Oh,
lili lili.